Apa iso kuwi lho nyinden iso. Lah ya multi talenta multimedia mbiyahmu kok ya. Oh iya. Multimedia video soto. Multi talenta. Lah iya. Multimedia. Kamu iki bar mangan apa to? Mangan sosis basah. Bolak-balik kok kuwi. Bacotnya ya Mas Uncer. Iya. Sepinten Mas Kin? Sementen, Mbak. Lajebu. Dawuh saking Pak Kumis. Wah, matur nuwun Mbak Rini pun ngendang. Wah, biayi kok nyanyi yo wasis. Ngendang yo wasis. Ngopeni anak telu dhewe yo wasis yo. Jan niku apa? Oh, setrong kok.